Apa manfaate wong sugih sing medhit iki apa manfaate? Gak ono. Ayo gak trimo ngadeka. Ayo minggat to kabeh. Macem-macem. Hunter sing melarat karo sing sugih, matine dhisik ndi? Sing jawab mesti melarat kabeh. Nyengkakno ngono modele. Sepurane ya sing sugih-sugih. Lah aku ane ngarane sing diunggahno panggung iki sugih. Dirimu melarat. Sepurane aja mangkel. Soale umpama dirimu gak melarat, lungguhmu no kene. Mergo dirimu melarat ya trimo ndempok-ndempokno kono kuwi. Salahmu melarat. Terima-terima sepurane ya. Padahal pengajian iki lho urunane wong melarat. Aku yakin iki urunane wong melarat iki. Sing lungguh kursi empuk-empuk nondur panggung ira melok urun iki. Ayo nyumbang piro? Aja. Iki piro nyumbang piro? Ora enek sing urun iki tapi engko melok mangan bareng aku. Ra isin. Acur ya wis kok. Ngono panitia sentimen. Awan pejabat wong sugih teko keri enggokno ngarep, ya unggahno panggung. Wong melarat teko ndisiki dongsong-dongsong nang ngisor gedang. Padahal wong melarat itu gak ada didongsongno lho dongsong-dongsong dhewe. Ayo sing gak trimo ngadeka. Ancene gak urun temen kok. Meneng gak ana sing wani. Adek ngadeg ya malah ketara kelakuanmu. Nah, aku ceramah kok. Lho acara iki nek gak ono aku buyar. Tapi gak ono sing nang panggung iki, tetep jalan acara iki. Betul? Ayo minggat to kabeh. Macem-macem. Ngene manuto ta manuto. Cek gak nemen-nemen kok. Ngono lungguhe kursi empuk. Tonton sing ngono iki, tonton. Tonton ngono iki. Ngono. Lungguh grogalan ngono. Penak apa iku mari kodanan kok katoke teles iki sampean. Sebelah kono ya nek begagah aja ombo-ombo. Iku akeh orang-oronge lho kono iku. Para melarat-melarat sedaya. Lho enggak apa-apa, manfaate lho gede wong melarat timbang wong sugih. Apa maneh wong sugih sing medhit. Wong sugih nang medhit ngerusak tatanan. Wong sugih nang medhit ngruweti tatanan masyarakat. Gak dihormati mesti ngamuk. Soalnya ndekne rumangsa derajate luwih dhuwur. Kate dihormati, gak ono manfaate. Nyatane masjid wayah renovasi, dekne sing ngebosi, gak blas. Ana TPK bocor, dekne sing ngebosi. Guru-guru TPK, dekne sing bayari. Hak blas, terus ana lingkungan kono ana wong melarat, lara opname nduk rumah sakit, dia sing biayai pengobatane. Hak blas. Lah terus manfaate apa coba? Karena ngono sampean kok bungkuk-bungkuk ambek wong sugih-sugih. Oleh manfaat apa sampean? Manfaate gedean wong melarat lho tak kandhani. Ayo mangkel loh. Ana wong dandan omah ngono ku sing rewang ya tangga sing melarat-melarat nggih mboten? Terus sing sugih mbayari tukange ta? Ngirimi panganan ta? Ya gak blas. Nah coba lek ana wong loro sing nyambangi dhisik tanggamu sing sugih ta sing melarat? Sing melarat sambang dhisikan walaupun ngentekno jajan. Sing sugih mek takon tok. Ya apa wis enak ta? Dereng Bu. Lah iya kok gak digawa nang rumah sakit sih, kate diimbu ta. Malah ngelokno. Ayo sampean nek duwe gawe Bu, sing rewang masak, jiblat bumbu gak karo-karuan sing blender sing tentengan kayak keringet gak karuan. Tanggamu sing sugih ta sing melarat? Sing melarat, sing sugih kadang moro tapi gak kira rewang. Incap-incip tok ini. Bapak incip ngono karo ngilokno kok. Kurang legi ngene iki. Bumbune ya kurang lembut, Mbah. Jare sing masak kurang ajar.
iki kurang lembut lah lombok garing kok digawe bumbu sih mbak. Jarene sing ladang sing masak ngono. Oh kakek cangkem nak tapuk parut lambemu. Buwe lho akehan sing melarat. Wong melarat iki lek tanggoe duwe gawe, buwuh ngemeno sampai utang-utang iki lho direwangi utang-utang. Nggih napa mboten? Lho, sing sugih mek oleh jentat-jentit tak jentit sampai nggawa tas cilik ngono. Nyumbang yo mek teleming ngono. Ayo murang-muring ya wis sing sugih-sugih gak wedi aku. Wong antene yo ngono temen kok. Ayo bapak, lek ana kematian sing kerja bakti nduk kuburan, sing ngeduk kuburan, tanggamu sing sugih ta sing melarat. Sing melarat sing gambul lemah dablu gak karo-karuan. Sing sugih kadang ya melu nang kuburan tapi gak kira rewang, ya mek rokokan kebal kebul. Paling banter nyengunguk lho, wis jero ta durung. Cepet rek mendung iki, mung gurung udan. Wis sing ning ngisor perengkosan, sing nang ndukur cepet rek, jare sing ngeduk mudono tak uruki kon. Apa manfaate wong sugih sing medhit iki apa manfaate? Gak ono. Ayo gak trimo ngadeka. Menengo iki aku menghibur ngono-ngono iku lho. Wong ngono-ngono kulo jarang seneng. Kapan maneh senenge lek gak wayang ngene-ngene iki. Sampan duweke wis akeh. Sampan sak bentinane wis seneng. Aja tersinggung tak antemi siji-siji ambek aku.